Para sedherek pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti wilujeng pinanggih ing renungan patinan Gereja-gereja Kristen Jawa Klasik Suwanagiri dina Jumat Pon 9 September taun 2022. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito saka GKJ Purwantara ngajak kita bebarengan maca wacan kitab suci dina iki. 2 Petrus 2 ayat 1 tekan 10 kawaca ayat 1 tekan 2. 2 Petrus 2 ayat 1 tekan 10 kawaca ayat 1 tekan 2. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa taun 1994. Sing gawe rusak iku tekane malah saka kalangane dhewe. Kaya dene ndek mbiyen nabi-nabi palsu padha jumedul ana ing antarane umate Gusti Allah. Manggono uga besok bakal ana guru-guru palsu padha jumedul ing antaramu. Wong-wong mau bakal padha nyelundupake piwulang-piwulang penasaran sing gawe rusak. Wong-wong kuwi bakal nyelaki Gusti sing wis nebus dheweke lan srana mengkono nekake karusakan sing ora kenyana-nyana marang awake dhewe. Ewa semono akeh wong sing bakal kelu marang pamursale guru-guru mau. Malah mergo saka penggawene wong-wong kuwi dalaning kayekten bakal dicecamah. Para sedherek kang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek pasamuan wong Kristen ing Indonesia iki cacahe 10% saka jumlah penduduk. Yen penduduk Indonesia 270 yuta tegese ana 27 yuta. Senajan dibandingke sedulur muslim cacah 27 yuta iku luwih sithik nanging 27 yuta iku cacah sing wis gedhe banget. Ora elok menawa rumangsa cilik, rumangsa sithik apa maneh nyebut minangka golongan minoritas. Lah minoritas kok menawa digunggung ana 27 yuta iku ra ya eram. Para sedherek ing pasamuan kawitan, cacahe pasamuan iku luwih sithik maneh. Wong Kristen iku golongan sing cilik antarane wong Yahudi lan wong-wong saka bangsa liyane Yahudi sing percaya lan nunggil ing pasamuan Kristen. Iku uga golongan sing mung cilik banget. Cilakane maneh wis cilik lan sithik nanging ana uga nabi-nabi palsu, guru-guru palsu lan wong-wong sing padha jumedul lan gawe rusak ing patunggilan pasamuan. Nabi lan guru palsu iku dudu saka njaba nanging jumedul saka kalangane dhewe. Amarga ngeboti kadonyan, pepenginan mata, pepenginan daging lan uga kekarepan liya sing dudu saka Gusti. Asile gawe rusak lan pecahe pasamuan. Para sedherek pasamuan ana bebaya gedhe nalika pasamuan dadi mundhak gedhe. Patunggilan luwih gampang diudi ing pasamuan sing cilik. Siji lan sijine padha kenal rumaget lan nunggil. Nanging nalika wis gedhe gampang dikisruhi dening kapentingan politik. Kapentingan golek kalungguhan, golek kuasa, lan werna-werna panggoda sing gawe kisruh lan rusak ing wekasan. Saben patunggilan pasamuan kudu tansah mawas diri lan niti priksa, supaya aja nganti ana sing jumedul lan gawe kisruh saka ing kalangane dhewe. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Apa kang nyantosake pasamuan supaya bisa kuat ngadepi piwulang penasaran saka guru-guru palsu sing jumedul? Daya kuwasa apa sing bisa kanggo ngudi patunggilan pasamuan kang santosa? Bisa ngadohi kisruh pasulayan lan karusakan sing jumedul ing antarane pasamuan.
monggo katuran nyuraos. Lan pandonga sesarengan kita tutup serana pandonga. Duh Gusti, mugi Sang Roh Suci tansah nunggilaken ati, pikiran lan sedaya warga pasamuan anggone ngudi pangabukti marang Gusti lan leladi marang sesami. Wontening Gusti Yesus sesiraing pasamuan kawula ndedonga. Amin. Para sederek mekaten, renungan padinan mugi Gusti paring berkah dumateng kita sedaya. Amin.